Orang mas maksudnya kisah biasa neneng laras mati yo kila yo mbak Tata, nek koyang lah yo.
singgung gue aku nanti. Masuk makan gue nunggu gue. Ini jaman semongko. Jaman semongko. Jaman saiki jaman ini beda mas. Iya. Gue nak sindet ya sing kiri-kiri ya. Nasi gede kan ini serangan gue dong mas. Iya ada apa-apa. Yuk. Dilanjut. Kayang ini lelakamku warna Mas.
moyo perkelo yo saiki kena godho Mas. Lah iya to Mas. Wis kena godhane liyang sing ngono lho Mas. Kena godho sing endi? Ya sembiyen kan, sembiyen kan. Iya, sing ning kulon e podi ya. Ya cocok. Apa ana luru kan cocok? Hi, ana luru kok iki? Ana. Oh, telu barang. Ya kan milih. Sing kepul telat kendel sak iki. Wis. Ayo. Didik ya. Ayo. Yuk. Oh,
sore lekas wis sore. Batang dada terasa hatiku karen kau perlukan kabarmu nyata desa kok tolong Hip-hop.
Simba Raja Mikro dari Kelapa Gading. Alif Haryadi. Thank you.
pun Mas Mandel. Lagi mau aku sih kenal, tak balik baik. Oh iya, dilong iya. Iya, dilong iya. 3, 2, 1, laras mati yo. Thank you.
Kedukun dari yuk, kedukun lalu keyoko, lalu
sing kendang. Orang senggele orang kerungget kerungget tangi mangkat orang jenggele. Ayo saya kepon. Wes mati urip jujur bersosio ini jadinya perang sosio ini padahal ramah iya lanjut terus no mati Yo,
Thank you.
sepeda mati. Semoga penonton tidak yep.